Garap Jaipong, semangat akan mas. Ya. Sangkuriang. Aduh simbok penting kawinan, aku iki mbok wis mandem wedokan. Aduh simbok ra bisa turu, awak ra nembangi pengen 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 ketemu. Nusoni sing ngendang kae lho, Mbok. Wis pokoke aja obah neh. Ora gampang wong bebojongan. Aku nyala. Bisa kok Mbok ngisor obah. Aku ki kandhani ki kaya anu Mbok, kaya power bank. Lah nek nek goyang dalam nah. Ngono. Yen mangkono. Lah. Yen mangkono. Goyang dalam. Yeah.
ora gelem. Nah, kepepet karo Kang Slamet ya ora apa-apa lah. Yo Kang Slamet yo, ngene. Apane sing pedhot? Heh. Apane sing pedhot? Oh no, ini tumbaske kok. Lah iya ngono kowe. Tumbaske. Wong wedok kok aja ngetek-ngetek ngono kuwi to. Sing alus, sing njaluk sing alus. Nek iki arep jual mahal kaya Eva kaya Putri ora njombo. Oh, wong tak obralke ora ana sing gelem kok. Oh iya. Pas kecewa ra urung ya. Aduh bapak pentinge kawinan. Aku iki Pak wis mendem wedok. Ciluk bah. Ya Allah, ya Allah. Mas. Oh, lah seleramu ganteng kira mulane Pak Polisi we aku ra wani lho nek kon ayo kono kowe. Iki tembok yo. Ayo kono kowe. Takoni Mas apa? Asmanipun sinten, Mas? Pakai bahasa Inggris. Oh, ngono. Iya. Aku ora njoke. What is your name ngono lho. What is your name? Mister? What is your name, Mister? Oh, Jimin. Ganti iki we. Nora gampang wong kebojoan. Asmalah. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mandegu. Apa bojone tak pakani matu. Wes ngene we, Mbok. Apa neh? Wes tawa-tawa keno kene. Kowe iki ora usah urip ning kene, mathuke iki ra biyo karo kewan dae malah gelem. Kok karo kewan kok. Lho menungso ora gelem lho kok menem. Kowe iki ra do mergo ora gelem, Mbok. Lha apa? Mergo do gengsi. Wes ngene wae, Mbok. Napaan piyayi kene? Ngene iki jenenge, Mbok. Kowe dibuk mriki, Bu? Piyayi ngriman ra usah gelem. Wes ben aku tak bareng karo mantan bojo kowe, Mbok. Sopo? Andi. Papa. Sing ndang kae. Rai kemunduran kaya ana aku jeleh kok mbok peneh ora. Wis ben aku pepet kok mbok. Papa. Yen kita rujuk ya, Pak. Oke deh. Yen mangkono. Yen mangkono mbok. Aku tak nyambut gawe.